tampil di sini? Suka sekali, happy sekali pokoknya hari ini Mas. Ya siap, di sini perdana ya? Di Jember. Di Kabupaten Jember. Ya. Udah berapa ya Mas? Mungkin 4 atau 3 kali. Kok mboten krungu kabare? Loh, lah piye to jane iki? Kurang mengikuti berarti aku. Oh iya berarti. Pokoknya sing pertama aku eling sampean niku ndek alun-alun Ambulu. Oh iya, di alun-alun Ambulu dereke almarhum Ki Anom Suroto. Ki Anom Suroto. Itu kalau nggak salah 2017. 2017. Oh iya betul Mas. Ya, Biyen kayak aku pedahan loh Mas Rene Mas. Wah, yuk Kediri, Jember. Wah, yuk pedahan. Sepedahan sampai batukku belang Mas biyen Mas. Heeh, ora helman Mbak malahan kuwi. Wah, iya. Aku kan gonceng ngarep dhewe to Mas dadi ngene. Aku kayak zaman semono kayak ndek warung ya lho. Kayak sapa kayak aku bocah Pripun? Bocah lembut temen ngene kae. Sapa to yo, paling suarane kok ngedap-ngedapi aku. Oh, kelingan berarti. Kelingan wiwisan. banget. Orang ngira awake dhewe iso ketemu ngene iki. Ah, wah, senang. Nggih. Niki aku disukai sama hewan kerubung laron. Pecinta alam ya Mas. Niki lagune napa malih? Napa? Gimana ini ada permintaan mungkin? Worong. Worong iki lho berarti worong gak sida njaluk lagu ngono ya Mas? Orang, Apa orang. lagune worong? Oh Oh judule. judulnya. Tak kira Kalau di Kediri worong. urung durung Mas. Durung belum. Oh belum ya. Urung. Aku urung ados. Oh Worong. urung itu. Worong. Oh worong. Kalau di sini ndak jadi. Worong. Worong ya? Worong. Aku ya worong. Ya, wis Worong worong. iso. Ya mulai bareng enak worong. Lainnya apa Mas? Ada lagi yang tren-tren sekarang. Ya apa gerajakan? Gerajakan, Banyuwangenan apa? Oh Lawasma ya. Oh ya. Eh, Versi pembaruan. Petetan. Lawas. Merah jambu. Oh, merah jambu. Merah jambu. Napa Ibu? Gerigis. Lah Gerigis. iki lho penak Bu malahan Bu. Napa kok mboten ket wau jenengan? Request-e ya to Anu, Mas. Anu Dek, apa kayak terpesona karo sampe. Dadi Terima kok kasih. sampe Ya pada jomblo. cantiknya loh Mas Iya. Farah yang karo ibu-ibu itu. Oh, cantik. Sama-sama cantik kok ya. Gerigis nggih Bu nggih? Gerigis. Gerigis saja wis Mas. Ya, Gerigis. Regis. Iya, Mas. Ini kan live streaming di Akbar Samudra Official. Oh iya, Napa Akbar Samudra official. Oh iya. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa like dan subscribe. Ini Ya. juga menyapa Yes. teman-teman yang dari live streaming ya. Niki- Alhamdulillah. Ya, niki ya bisa dikatakan keripik gedang, keripik telo Keripik kan. gedang, keripik telo. Saiki kabeh wis dituruti, engko sing apa sing belum dituruti apa dituruti. Dituruti engko- ojo iya. dituturi loh Mas. Iya, iya. Beh. Pas goro-goro Mbak, ya Mbak. Kan Nggih. masih ketemu lagi kan? Nggih, Mas. Nggih. Untuk lagu yang terakhir gilirane Dalangi ya. Oke siap. Niki jenengan piyambak nopo? Wah, aku dhewe aku sing njaluk yang apa sing. Oh ya tak kira ya duet to piye to jane iki. Amit-amit. Lagunya berarti satu lagu lagi. Oh, duet. Duet sama saya ya. Oh, iya, oke, Ini oke, permintaan dari Ya ojo bedek sik to Mas. iki ngentahi wis biasa. Jalukane bojoku, wong ngidam kudu dituruti. Oke. Apa lagunya? Lagunya Dewa Tresno. Dewa Tresno. Oke. Ngene. Oke. Ya. Dewa ya. Dewa Tresno ayo cok garapen minangka lagu sing pamungkas mengko ketemu ana ing goro-goro meneh. Nggih. Kata-kata. Ayo sing dibuka notasine, Dik. Karo lagu lama karena. Ayo garapen Dewa Tresno. Artikulasi Nusantara. So. Ayo lah kok cis ora sida piye to? Oh Mbah Yono dugi, matur nuwun. Mangga. Ngono ki gak enak lho, cis lah kok gak terus sih gak enak. Mandek iki. Rasane kok wis gak usah anu.
Hitungono Mas, hitungono. Ayo, 1, 2, 3. Waito puyengan morokake mrene karo aku. Sira waito lan puyengan maju rene wong ayu. Dayun. Oh. Ning tong neng. Wis malah bablas. Lampu mundi to sing sisih kono ora mati. Sentimen wong-wong. Mbak Reta lan Dek Kesa, selamat pagi. Donga ora nyelok aku, Dik. Lah, oh iya ana sing cemburu ya. Sopo? Aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lek kuwi wis aman wis. Loh, kok nyelok Dek Kesa aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lah ketipin ridil. Oh kuwi ora anu ngantuk kuwi. Tak kira cemburu ngene-ngene. Oh iya. Apa? Oh meledak. Modele sentimen. Lah wis. Terus nih. Lagune wuyeng ya. Permintaan dari Mas Widodo. Mboten minggah to Mas Dodo iki. Lah iki. mau sore wis munggah lho. Wingi. Oh, beda. Wingi semengi lho munggah ning kene karo. Beto. Wis iki mata kaji pantris. Iya. Mas mosok nyawer ning live-ku saiki ora lho, Mas. Nah. Ora usah nyawer munggah tok ngancani ora apa-apa. Iya. Dad, kowe yo ora pengen munggah to, Dad? Dedi, Dedi adike to. Kowe ki ora to, aku ki weruh. Cilikane Dedi ki dewer-dewer kok ndi lho. Aku iki kurang tuwek lah karo. Lah iya. Pisan ra pengen rene to, Dad? Joget-joget ngono. Joget elek-elekane lho. Lah iya. Iya. Lah piye? Di lah piye? Lah ibuke nyelok yo Dad ngono lho. Kok lek di sing noleh tukang syuting. Lah piye jenenge Dedi lho? Lah iya, kan sak repotan to, Pak. Lah iya. Nyeluk Dad yo artine yo ndak apik. Lah celuk di engko mesti sing Lah ngono. iya kuwi. Ya dijangkepi Mas Dedi ngono lho. Ojo sing Dad sing di. Biyen ki dewer-dewer ki sakmene lho. Lah kok saiki sakmene. Lho ya wong kan tambah jaman tambah berkembang tuh. Ngono. Ora aku seno Mas. Itu tandanya sudah suwek, tuwek. Lagune wuyeng paringi bawa napa mboten? Alah wis sakmene kok malah kesirep. Malah kesirep kabeh. Mas mboten minggah mriki to, yo joget ritek yo ora apa-apa to lah timbangane nonton live kuwi yo ora piye ngono lho. Kalau lo nek ora gelem joget iki cukup sawerane sing joget. Ora lah, yo aja ta yo meramaikan iki lho. Tabiate sinden iki apal aku. Ora salah. Panyuwunan wuyung. Marine gantian. Yo mesake iki lho ngantuk lho iki pisan. Lho isik-isik lho iki arek iki. Lho marine bubuk. Oh. Nginep kok. Masa nginep to, Dok? Nginep sampean nginep. Oh, ora wae. Ngono kok ya mbok tanggepi lho ya. Lho, tak kira iki lek nginep ki yo ora ngopo, aku yo peneran. Sesuk bablas. Ade sesuk kan ya bablas to, Mbak? Heeh, Bablas mancing. ora to aku, yo bablas aku. Oh, bablas ning ndi? Bulu to. Oh iya sampean dodolan cilok ya nek kena lali. Yo eman-eman rame Ya, akeh eman. tontonan. Melu Pak Kangko. Pak Kangko anu. Oh, Pak Kangko kae. Iya to. Bijo laras. Dalange telu wae. Wah, sip. Nerus berarti. Iya, ora ndelok. Iya. Kuwi rasa ngawur kowe. Ayo, dadekne ben ora kedawa-dawa waktune, lakone ya sik dawa iki. Nalikani duduk kuwi ya. Oh iya wuyung lah ya. Aja ngono kuwi dipantau lho ambek sang pujaan hatimu ning kaca. Oh iya. Jan gak Jangan babuk. sampai lepas. Statusnya wis tak wacani. Jan gak babuk lho. Tak pantau ngono. Ayo Cok, dadekne wuyung. Langgam ciblonan bablas ki jaipong. Siap?
BA. Lo. Centeko. Yuk, yuk. Mbok balung janur paring usut. Sebelah kendang iki. Wis sithik edang pokoke rata. Saiki gentenan wayahe genduk. Genduk sapa? Ya genduk. Genduk Lintang Nalakoiron. Weh jenengmu reng. Iya. Asline aku jenengku ya Nalakoiron. Berhubung wong Jawa ora iso ngomong Nalakoiron dadi Nala Gareng. Oh iya. Dek Lintang Kairo. Nggih. Selamat pagi. Selamat pagi juga Mas Dalang. Masih apa jenenge arane? Sik cengar ya. Bahasane nek kono apa? Ceria. Ya ceria pokok Jawane nek kono tangar apa cengar. Masih apa ya Jawane Mas ning kono? Masih melek. Cek melek. Ora melek lah. Tapi koyo wis ngantuk banget lelah tapi. ya sampean ya. Dalam Sangat lelah. soalnya tadi siang tuh nggak tidur. Oh, jadi perjalanan dari Kediri ke sini tuh? Iya, perjalanan dari Kediri itu pagi jam berapa ya tadi? Jam berapa? Jam 8 tapi mampir-mampir ke Kediri dulu. Oh, mampir-mampir. Kediri kota, ya. Ya, jadi menisan lah karo blonjo. Ben sampean wis rada ngantuk urun? Belum. Oh, belum. Ben tambah ngantuk, aku gak ular kambang. Hanya bapak-bapak yang tahu saya tadi. Berarti kan mau teklak, tekluk ora ngerti Nah, ngene. iya toh, Mas. Pripun kapan sese kali Mas Gading? Mas Gading. Iya, mbok ya aku ki diwahi anu undangan lho ben aku budal rono. Aku pengen becek, becek. Gitu. Ada-ada becek urus selawe. Ora umum. Gekno ular kambang. Oh iya. Ya, oke. ben gawe nyuguhi sing sepuh-sepuh. Ket mau mergo wis. Dari tadi sudah modern ya Mas ya. Heh? Dari tadi sudah modern. Wah, full modern saiki nyuguhi sing Sekarang sepuh-sepuh. nggih, Nah, gawe mat-matan. Larase pelok napa slendro napa pelok barang? Selendro mawon. Oh, salindro. Nggih. Cakepane sing pundi? Ular kambang. Sing ular nggih. Kambang. Niku ah? Nggih. Oh, tak kira biasane nek kene umume iki jarwa muda. Jarwo muda. Nah, kene iki andalan. Kalau bingung lek damel niku, Mas. Bingunge nggon ndi? Kok Nggih. mergo mudane mau. Senang sing tuwa. Pasti muda iki nom. Nah, wis aja guyu to iki jar iki. Diguyu jeri lho sampean. Cerame ae. Monggo. Ular kambang. Pio, suarane jan sip. Ya Allah, cek isu lagi Oh, Mas. ya, wis. Cek isu. Kaget aku sampean. Peh, suarane ngedap-ngedapi. Molakne wong bocah ngendi sing ora kedanan karo sampean suarane enak kaya ngono. Amin. Dek Lintang. Nggih. Sampeyan iki mau ditembung karo iki lho ning mburiku mau. Mas, kuwi kira-kira duwe pacar apa ora? Aku njaluk nomere, Mas. Molakne kowe minggat rono ki malu kuwi. Oh alah, sing ndi to Lah Mas? iki. Bene mengko tak kon duwet ndakmu. Calon tentara. Oh, calon tentara. Iya. Tentara ludruk. Kurang ajar arek-arek iki. Monggo konti mau. Ular kambang sih an. Satitae lon lonan
iman itu harus bisa sembarang ya Mbak. Nggih, laras sangat Mas Dalang. Tuntutan ini juga yang masih belajar. Sami mawon. Nggih. Memang tuntutannya itu banyak. Ono sing jaluk hura-hura, sing jar-jar ngono kae. Enek sing kadung jaluk kalem sampai kebabas kesirep ngono ya neng. Sampai keturun ya Mas ya. Nah. Pokoknya sampean belum pernah ya nek Jawa mat-matan lah ya wis kenal lah carane. Nggih. Cara Banyuwangi mat-matan ngono. Belum Ya. Belum. Nah, iki ketepaan ana panyuwunan jaluke Banyuwangi lagune Banyuwangi impen-impenen. Iki sing jaluk omku dhewe. Oh. Oh nggih. Aku salah. Bisa mbak-mbaknya yang belakang, Mbak Sinden yang lainnya. Dalam? Lagune Apa? ingkang minangkani. Kalau itu saya belum belajar lagu Banyuwangi toh Mas? Ya, Belum. sing kapan bisa kelaksan. Dereng. Oh, belum ya. Nggih. Nanti ben dianu mbak-mbak yang lain ya. Nggih. Enak kuwi versi duro enak kuwi yo. Versi duro. Enak lagu duro. Lek bedurone piye bareng. Ale malah ngono kok malah. Numpak sampan bulele. Malah ngono kok. Anu wis. Aku kepengin dikei langgam larase pelok. Oh nggih. Iki jelas sampean gak ira kenal iki. Napa? Pemanik. Pemani. Oh alah tak kira lek apa heboh apa ngono ya Mas. Langgam karangan dhewe ngono. Nggih, boleh monggo. Pemanik nggih, ngadeg kok nggih. Oh nggih. Aku ki seneng rekamane sampean ki lho, sing nganggo kendang Banyuwangi lho. Oh, nggih niku eco niku. Nah, kak marine kak ben langgam sik ya. Nggih. Terus langsung diseblak kendang ala Banyuwangi Oke. yentik. Oke. Anu ae. Terbangan Ya ta? Banyuwangi kuwi mau wae lho Mas. Ya apane Banyuwangi sik? Memanik sik. Kendangane Banyuwangi. Iki ben ciblon sik to. Kowe iki ora nanggap request. Tayub sik. Sik wis ben anu ae. Aku sing koyo ndek rekaman ku lho, Dik. Pokoke. Nggih, langgam riyen terus Banyuwangi Nah. ngoten telepon ngoten mawon Mas Nggih, penak Mas. soalnya sesuai dengan apa jenenge gambare nang videone ngono. Nah, Dadi ben wong iki ora perlu nang video tok sampean. Iki lho barange. Kowe aja omong tok kowe. Iki lho mumpung nek wonge wanine nang mburi kowe ngrasani. Lah iki lho sing rasane mong ae. Lah ya iki menungsane. Ngrasani sinten Pak niku Pak? Sing rasane ning buri dalange ngomong dalange. Wah. Jaluk nomor Nek aku sampean. ngrasani ya ning arepe. Lah iya no. Iya ta. Timbang ngrasani anggur ngelakoni. Lho. Cantang tenan ta ya. Wis Mangga. monggo garapan memanik cara kartu laraso. Dadak. Selang yang lampion
jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene roro rere roraro Wis ora suwe babar pisan ora kabare alon-alon ya Nduk. Oh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mbak Jerry. Selamat malam. Selamat malam Dek Catherine. Selamat malam. Selamat malam Dek Dinda. Selamat malam. Bengi iki istimewa ya. Istimewa. Sangat istimewa. Wis padha cantik-cantik sinden hujan. Wedok, Mas. Ya, bener. Ya. Ora kacer. Ya ngerti lek kowe wedok kuwi lho. Sing ngarani kowe wandu ya sapa? Sampeyan, Mas. Iki Pak Sis Pendeta. Iki ngirimi nyawer rokok lho, tapi ora tertulis lagune apa. Ini Pak Sis, nyuwun apa Pak Sis? Lagune? Mendem wedokan. Lah lanange sapa iki? Galih, ayo Gal. Ayo, mendem wedokan Gal. Mendem wedokan. Oke, siap. Ya. Ya. Dek Catherine, Dinda, Jerry, malam yang sangat istimewa. Kita doakan untuk tuan rumah. Monggo, Mbak Jerry dulu. Didoakan untuk tuan rumah dan juga yang disunati, yang di ulang tahun. Nggih. Ulang tahun kok Ulang kitan. tahun. Wedok niki sing ulang tahun. Ya, Ah, sesama nggih. jenis. Oh, nggih, sesama jenis. Sik Mas ngelek Mas. Oh,
Kok ngelek iki lho piye to kowe iki? Nggih. Kowe iki ping pira to melu aku jane? Sik ping pisan iki, Mas. Oh, sing kae piye aja ngomong pisan iki wong ngawur. Lali. Sing ndek jeding lho mosok lali. Lho. Maksudnya ndek jeding tak mari wudu ngono lho. Iki didongakne nggih. Nggih, didongakne sing ulang tahun. Yang ulang tahun. Dek Viola. Dek Viola semoga menjadi anak yang soleh dan soleha, tercapai semua cita-citanya. Amin. Serta, ayo apa Mas? Serta mulia. Serta mulia. Tak selamatkan loh wisian. Ayo gentenan Catherine. Sampun dungan. Kok iso? Mewakili. Wah, kowe iki gak aku lek ngono. Nggih niki. Ayo didongakne. Semoga yang ulang tahun diberi umur yang barokah. Amin. Iki Terus, bener iki. apa lagi ya? Semua impiannya tercapai. Amin. Terus apa lagi? Lah apa takon aku ki njaluk. Berbakti kepada Takon orang aku. tua. Nah, kuwi sing perlu Dan kuwi. para- Pancen kudu berbakti kelawan orang tua. Nggih. Berakhlak Diberi karimah. momongan. Ngawur ae kowe iki. Ngawur iki. Sik 12 tahun loh Mbak Mas Jen. Mit, sampean anu iki. Wis ngawur kowe iki. Wis arek-arek ijan. Ayo, gentenan saiki. Kowe aja meneng ae to, Din. Ya pacarmu ning kene. Wis Iya, aja- ditunggu. Aja meneng ae kowe iki. Ya, semoga adik Viola cita-citanya tercapai dan Amin. menjadi anak yang soleha. Amin. Semoga panjang umur, Amin. berbakti kepada orang tua, Amin. dan Kan apa maneh? oh sing lain yo Mbak yo. Yo no. Jangan pacaran dulu ya Dek ya, Ah. sekolah dulu yang tinggi. Terutama kuwi. Heeh, koyo aku ngene. Heeh, kuwi lho. Gal, rungokno gal. Seperti saya ya Dek ya, Ah, jangan jangan, pacaran Dek. dulu. Enggak bahaya ta. Gitu. Doanya yang terbaik buat adik Viola. Siap. Oke, siap wis. Iki kudune awake dhewe PR-e kudu ruwame mari mbuh sampean niku mencolot teko wit pelem kae terus anu atraksi ngono ben taun ngarep ditanggap maneh. Ora, wis lagune apa jenenge kae? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nah. Mantun iki Mas, siap. Tunggu ya. Mantun iki aman pun. Mantun iki. Niki anu panjenengan dulu dari anu penggemar niki ya. Ninggal katresnan garapen coro karat iko laras. Yo, Cok. Kartiko Laras. Makasih. Wis lungguh. Bengi iki sindenmu pecicilan kabeh. Jalukan, Nduk. Kabeh iki mawa jalukan. Lek jalukane iki wong-wong iki kon kalem lho, kalem kabeh. Tapi lek dilosne, wah aja ngomong. Lek sono ae penari latar kalah karo kene. Lho kuwi tenan, Nduk. Oh iya. Mang mula saka kuwi, wis. Awake dhewe kuwi sebagai seniman kuwi ibarate kaya wong dagang, konsumen iki njaluk apa wae. Sak bisa-bisane kudu dituruti. Oh ngono. Dadi ora kena fanatik. Oh iya, fanatik boleh, tapi untuk diri pribadi, jangan untuk orang lain. Oh ngono. Pancen kabeh wong iki duwe prinsip dhewe-dhewe. Iya. Ning kaya awake dhewe iki apa sing dijaluk, apa sing dadi kemarmane ya kudu dituruti, Nduk. Iya. Gawe pemarem-mareme ati wong nanggap wayang iki perlune apa to? Wong nonton wayang iki perlune apa? Ya kuwi perlune mareme ati. Oh iya, awake dhewe kudu iso gawe mareme wong. Wah, kuwi ganjaran, Nduk. Iya. Gawe mareme wong iki akeh carane. Ana sing liwat dono weweh, ya. Sembarang ana sing nganggo cara ngene iki ya. Iki ana sing njaluk mendem wedokan. Iki kudune duet. Sapa sing ngarepe nyanyi iki? Loh.
Lah iya. Loh kok iso ora iki lho. Anwar, ya kan rene wis. Nang, nyanyi bareng sinden ngono lho. Aja kur njaluk ae. Kudu duet nomo lagune duet kok. Monggo Mas Anwar. Monggo. Nggih. Mas nggih. Mas napa Pak De? Mas. Monggo, monggo. Monggo. Monggo, Ayo, Mas Cok, Anwar. sepotono, Cok. Mas Anwar ben munggah panggung. Ayo Mas. Ayo, ditunggu. Pak. Oh, bendang entuk bojo. Oh, bendang terus, untuk bojo lah. Nggih. Lah iki salah satu ujian mentalnya di sini Mas. Sampeyan iso lulus karo sinden. Weh, karo Terus. wedok sapa ae wis. Mari ngene ndang Aman, ayu. Ojo bedane kuwi. Wanita umum dengan koyo ngene-ngene iki. Lah. Yes ngene iki lek kadung guyon. Endi Mas Anwar iki? Monggo Mas Anwar, monggo mriki. Mboten saya sini-sin. Monggo Mas. Pun to? Ditangkap kok. Kersane mboten nih Mas Anwar. Nek mboten anu kersane monggo karo sapa iki lanange iki? Monggo Mas. Monggo. Sing cedake Mas Widodo lho. Oh niku to. Mas Anwar. Sing baju putih to? Monggo to ngriki. Ayo to. Lah kuwi lho lah. Wis gak usah izin. Monggo monggo. Ayo Mas, tunjukkan pesonamu Mas. Tunjukkan pesonamu. Oke. Ya wis, pomo mboten kersa galih mawon. Ayo karo Dani. Sampun padane ora petak wae dhuwit kok sampun. Mbak Ayo. Wis tak anu dhewe ae nek ngene carane. Oh Mas Anwar ra kendel blas e. Hah? Wah, ben dadi keling-kelingan ndek ngono. Aku Sapa sing ngongkon? jaluk dikawinke. Monggo. Tak kowo monggo. Wong tuwek iki ya wis Lho, meneng. ya ora apa-apa. Nggo, ya. Ben berjiwa muda ngono lho. Wong tuwek iki aja kolot. Nggih, bener niku. Wong tuwek kolot wah Sing didik tenan iki. Sing Lah, jenengan enom-enom. kita kan wis muni, ayo maju. Ayo. Ya sing enom-enom kon ditari dikeki sinden ayu-ayu kok ngono ya ora gelem. Lah ya mangmulo sampean niku Kepisin lho. sebagai apa ya partner kerja saya memberi nasihat kepada Anda sebagai orang tua itu harus berjiwa muda. Ngono lho. Ndang Le, ayo Le. Tak klenik. Monggo. Wong kene lak yo kenal kabeh to karo sampean. Apa salahe to sampean? Mula kuwi. Lah mula kuwi. Monggo. Turuk. Monggo. Bapak Sukowo kula aturi. Pinarak ingkang sekejo. Lah jan koyo wong dingek kae lho, koyo dingek ngono jan. Ora jelas ya. Bacange. Dalem pripun? Lah iki aku terus ngomong anu wedokane milih sapa aku iki. Lah sik kene wis tuwek gek sindene asu kabeh. Ayu kabeh. Monggo. Iki golek Sik sampean tak wae sing pabrik apa jenenge produk unggul dek kene. tapi ya sadurunge ya njaluk sepuro. Wis suara wis tuwek ya ngene iki ya mbok lali, mbok ora kaya Bu Pranti malah. Iya. Ya ngono kuwi. Jadi duit Bu Pranti apik. Sakjane peduane karo Bu Pranti iki satuke. Lah iya Bu Pranti ini. Matuk. Oh, Mbak Risti. Oh, karo Mbak Risti, permintaan. Jalukane. Ya menawa no. Lah, aku areke teko. Aku nyekel mik areke teko. Areke teko. Lah, Lah jaluk Mbak Resti berarti gara-gara sangu. lah iya Iya, no. gara-gara aku nyekel mik lho, Kron. Sukron. Ngono kuwi malintah. Lho, tapi mentang-mentai lah ngono kuwi ya. Beh. Lah, ora usah nganu seru kabeh lek kene iki kok ya. Oleran banyol barang kok ya. Ngene iki yo aja ngono ta apa.
Aku jane ngene iki wising karo masku lho. Ayo. Lho Pak Parman rawuh. Matur nuwun Pak Parman. Nggih. Gendenan. Pak Parman harus muka ketampil iki. Sinten mau sing nyuwun Mbak Resti ayo. Ayo mriki ya Mas, sanggup ora? Kudune ya ngono kuwi mau. Lah wis diwakili liyane lho. Sing diwae aja Mbak Resti tok. Iki ya. Ya aku menawa lali dielekne cakepane. Iya. Lah ya kuwi. Lah ya. Aku lek karo lek tau apa lek kowe jan klop tenan. Gayane takon Dik Lintang. Gayane takon heeh. Lah mesti takon Catherine apa jari sama aku sandinge lho ya iso. Oh aku lagi ngene iki wis ora wani aku karoan golek sing anakku. Anakku sakmene ya ana ya. Lah fotoku jek sakmene. Lah ngono. Sampeyan itu tuwek mbok nyebut. Lah iya. Ayo, mendem wedokan. Aku ben mendem lho. Lho mendem. Sik to, aja kok susu ngono kuwi. Kongkon ndang ya. Iya. Mbak balik maneh. Tiba lele. Oke. Ribon. Wis rusak melu kene. Aku jaluk. Yo. Aku duwe anak sakmene bapake sak piro iki? Dikawinke. Romangsane kucing apa dikawinke? Lah iya lek anakku sakmene bapake sak piro? Dirabeke kok dikawinke. Suarane mikir tak cepot ya sik enek. Aku menghalangi jalanmu ya Mas. Aku menghalangi jalan. Karo sapa? bocah kuwi wae. Sing ngendi? Sing ngendi? Kleru kuwi elek. Lho iki ae. Lah kok jujur temen ta iki piye to? Wis payah. Simbah weteng kuluwe ana ketan